ku duweni pusaka pagelaran wayang kulit Ki Sunarpa Guna Prayitna ing Gunung Cetyaka. Sapa wonge kang lumawat ana ing papan kene nepis wiring tambure kae bakale mesti muni. Inggih menika pratandha menapa? Sumurupa ya Dimas, tambur kae duing nguni dumadine saka kulite Prabu Brihadata. Brihadata iku sudarmane wong tuane Jarasandha. Merga biyen dheweke lahir Prabu Brihadata rumangsa lingsem duwe anak wujude mung rong tengkel, lambung sak pendhuwur, lambung sak pengisor. Mula banjur dibuak ana tengah alas. Ketemu dening jim wadon arane Nyai Jara. Ora sengaja rong tengkelan mau dicekel dadi sajuga. Mula njur dadi menungsa. Diwenehi aran Jarasandha merga ingkang upakara Nyai Jara. Bareng sejatining lakon dheweke wis uninga disejarahi dening Nyai Jara. Dheweke males wirang ngudi tuwuh. Nekane ana ing negara Giribajra golek Sudarmani. Prabu Brihadata disiksa, dipateni, disembelih. Diklothok kulite kanggo pusaka wujude tambur wasiat Dimas. Mula tata gelar lahir tambure kayen ana menungsa liwat kok muni ning sejatine tata cara kebatinan kae njaluk tulung supaya disampurnake, dipun sampurnakaken. Iya, dumadining batan wadyak, otot balung sungsung, getih rambut kudune bali ing sak sela selane ngasela. Ning merga pakartine Jarasandha ingkang watake murka budine Candala diklothok kulite Prabu Brihadata banjur kanggo tambur wasiat. Mula Dimas Janaka nyandak Jemparing sinartan mantram sakti sampurnakna marang panguwasaning Hyang Widiwasa supaya sukma jati aja nganti menasaran ning bisa bali ing ajal kamulane reki Dimas Arjuna. Raden Arjuna nglepasaken Jemparing sintanelaken kekendheng bedhonge murup saobor gedene sinarta mantram sakti nyuwun marang wewenganing Bathara ngeningaken cipta nyuwun nedya angruwat mala trimalanipun Prabu Brihadata ingkang kulitipun kinarya tambur wasiat. Satemah cumlorot lakuning ponang Jemparing kaya lintang alian nempuh ponang tambur jebol padha sakala jeboling ponang tambur ruwat mala trimalanipun nenggih sekmanipun Prabu Brihadata.
Aduh sinuwun, sinuwun. Mboten nginten babar pisan paduka Sang Marteng Jagat. Pukulun Bathara Wisnu ingkang sampun manitis manuksma mring raganipun Nalindra Dwarawati. Sinuwun, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pami awit pambudidaya paduka. Kula saged ruwat mala trimala kula. Raden Janaka, inggih namung panjenengan ingkang saged ngruwat kula. Satemah kula saged wangsul wonten ing tepet suci. Manjing mring Nurkestuba mulya ing pangajap Raden panjenengan satriya tama kasembatan ingkang ginayuh Raden. Semubang Hyang Aruna kadinetraning sari rapuh ringkan negara saketer niki dunganing kung lirmu sing wini panca Yayi Werkudara. Wah, undang apa Kresna kakangku? Dimas Arjuna kula wonten dawuh. Manjing negara Giribajra syarate kudu sesinglon. Pun kakang lan jeneng sira kabeh kudu memba dadi pandhita. Kok dadak mawi rewa-rewa dandan pendhita. Jarasandha kuwi ora ana sing dipedeni. Ora ana sing diaringi mung kejaba satataning brahmana. Lan pating gluthak temen. Lan Jarasandha kae gampang nggone muring kalamun kenyonyok rasane diledhek bojone. Lajeng bojonipun Jarasandha menika sinten? Arane Dewi Rantamsari. Rantamsari Koko Prabu. Iya. Gawe jalaran sepisan bareng lawan pun kakang memba dadi pendhita manjing ana ing negara Giribajra. Sakwise mengko Jarasandha wis ayunan kelawan kadangku Dimas Werkudara, Yayi Arjuna, kowe gawe dak-dakaning perkara. Bojone Jarasandha arane Dewi Rantamsari gonjakan supaya saya suwe malah saya muring. Inggih ngestaken dawuh menawi ngaten Koko Prabu.
cakraning rat guna wekasan ingkang hang loro bawan ingkang sinung wati ong jagat nyokang kinarya momong eka tunggal watak nyokang gumingsir embembaning kanywangan sawela gringging Jayatsena kula wonten dawuh Kanjeng Rama petungku nggone ngenteni baline kadangku Yayi Hamsaraja lan Dimbaka kok kaya ngenteni kumambanging watu item kumeleming palwa bagus palwa gabus durung ana kabar kawusanane entuk gawe lan orane mentah utawa mateng pangapunten keparing kula matur Kanjeng Rama matur apa menawi saged mumpung dereng klajeng prayogi dipun wurungaken kemawon sekawit gegayuhan paduka Kanjeng Rama Prabu nggenipun badhe ngawontenaken sesaji kala ludra menika mawi pangurbanan ratu satus negari ingkang kedah dipun pejahi sami kemawon menika ndederwisa Kanjeng Rama pejah gesang menika wau sanes purbawasisanipun titah nanging kagunganipun Gusti ingkang gakarya luka cukup edian nembe iki yang ngantos ana bayi kok mulang karo wong tuwa bayi wingi sore kok kowe mejang karo wong tuamu ngerti kaya ngono biyen kowe tak pites ora tak anak-anake kowe Jayatsena inggih nyuwun pangapun kula namung nyemutaken kemawon mangkono bertek-bertek saking katebian aduh sinuwun Togok bilung inggih sinuwun piye kok keterangane nggih niku wau enten swara maknging dumugi mriki kula nututi swara nging kula kinten menapa jebul murkanipun sinuwun Prabu Jarasandha matur sing cetha lajeng matur pripun wong niki mboten muni didandani gok men rada pulih selamat pulih selamat rahayu selamat iya selamat saking kersaning rahayu selamat tekone nggone meneng niki ngaten nggih sinipun kula tak matur utusan sampeyan raja telukan sinuwun Prabu Hamsaraja Dimbaka ringkes sing rembug niki pun gugur wonten palagan waduh mati aku kok waduh lara-larae nek kula sejarahke niku panjang lebar mangke ndak mboten rampung-rampung saking pintere tiyang negari Ngamarta kalih tiyang Ndarawati Prabu Hamsaraja dicandak diseret gawa mundur dipateni sinuwun Kresna ndhawuhi kalih Wadyabala ken ngunekke ana ratu mati dadi banyu terus piye wusana sinuwun Dimbaka tinarka yen sinuwun Prabu Hamsaraja dikira mati dadi banyu dheweke lampus diri sinuwun manjing wonten seganten nyemplung segara bunuh diri mongko janjane sinuwun Hamsaraja niku mboten dadi banyu ming dipateni isih krumbi-krumbi jane isih kedunungan ketek nek upama kok dilumati jane isih urip
ning pawarta mun ngumandang ana ratu mati dadi banyu dadi banyu dadi banyu. Ring sing rembug utusan kalih niki pun gugur wonten Madyalaga. Waduh. Njur piye Gok? Nggonku bakal gawe saji Kalaludra. Menawi saking pemanggih kula golek wong pinter mawon napa paranormal pripun? Kowe ngerti? Nggih kula ngertos. Sapa Lung? Ngidul saka kene desane Sidoarjo. Dukuhe jurang jero. Ana wong pinter. Ana. Sapa? Kowe kasepuane ora gelem nampa dhuwit. Nek dinehi beras malah gelem. Sapa? Kuwi Simbah Kyai Eka Marsana. Dukun ya ora, Kyai ya dudu. Seniman ya ora. Terus ning niku nek enten wong klilipen niku cok sowan mriku sing ndamu nggih Mbah Kyai Eka Marsana. Niku nek janjian enten wong kok wetenge kok melembung niku sowan mriku terus didamu kempes ilang-ilang. Nek upama lara panas beto mrika sinuwun didamu ilang panase. Lara mumet beto mrika didamu ilang mumete. Nek lara mata piye? Lah nek sampean lara mata mang mrika men didamu terus ilang mun ilang matane, ilang penyakite mripat ngeten. Golek wong pinter kon mrene njaluk ragat pira tak bayari Gok. Lungguh. Kula tingali wonten Brahmana 3. Mongko nggenipun ngrasuk busana sarwa sarwiseta. Penemban paduka menika sinten? Nderek nepangaken sinuwun. Bilih paduka nilakrami dhateng jasad kula, nami kula pun Resi Padmanaba. Resi Padmanaba inggih. Lajeng ingkang kalih menika kadang kula ingkang wingking Resi Bilawa. Lajeng nami kula Resi Suparto sinuwun. Resi Bilawa kalian Resi Suparto inggih. Kula dipun timbali sowan wonten negari Giribajra. Kula utusan abdi kula Togo kalian Bilung. Kula badhe nderek miterang Penemban. Nggih kula badhe ngawontenaken sesaji Kalaludra. Menapa segentinipun saged kasembadan. Penemban yen wonten ragatipun pinten, yen wonten bebantenipun menapa kula nderek ingkang baken mugia saged kasembadan ngen kula badhe ngawontenaken sesaji Kalaludra. Menawi dipun keparengaken matur kula badhe matur lepat nyuwun pangapunten. Nggih, sami-sami. Saking ngeras kula anggen paduka badhe ngawontenaken sesaji Kalaludra mboten badhe kasembadan. Lho kok ngaten perkawisipun menapa? Perkawisipun paduka menika ngunjara ratu 907.
Mongko ratu cacah sang dasa pitu menika mau nggadahi panguwaos. Donganipun menika yen boten selak batosipun ndongaaken dhateng paduka, mujekaken dhateng Gusti sampun ngantos kasembadan ingkang ginayuh. Malah kapara yen saged ratu ingkang dipun kunjara saged dipun luwari saking gedhong pakunjaran sinuwun. Yen budidaya mulih saged kasembadan gegayuhan kula mboten saged, malah kula ing sakmangkin nampi wasitaning Bathara mumpung dereng klajeng prayoginipun kedah dipun wurungaken, kedah dipun jugaraken anggenipun badhe ngawontenaken sesaji kala ludra. Lho kok dipun wurungaken kados pundi? Menika wujud rasukur kula dhateng Sang Hyang Kala ingkang sampun paring gesang dhateng sedaya titah. Kirang prayogi awit nyingkur dhateng piwucal agami suci saha ing sakmangking sampun katindaken panjenengan sinuwun badhe damel kapitunaning asanes. Pramila ing sakmangke monggo dipun jugaraken kemawon. Wah, kepeksa tak jabel tembungku karo panjenengan Penemban. Kowe tak undang mrene supaya ngucap donga mantram sakti mujekke supaya Jara Sandha nggone bakal ngeningake saji Kaludra bisa kasembadan. Ning tekan data lah kok mamak mumuk tumindakmu. Ucapmu kaya bathek sewu sing ngandhu mangsan. Kowe mapan ning negaraku padha karo kowe sara nyawa Penemban. Jara Sandha, ora mung kowe ning aku kepeksa njabel basaku. Lho, lah kok kowe nungkak krama persajan wae. Kowe ratu kang tuna ing budi, kang wuta ing ati. Aku dudu brahmana, dudu pandhita nanging ditepungke. Nalendra Ndurati aku Bathara Kresna iki kadangku Werkudara lan Janaka. Wah! Gebobolan aku. Gebobolan aku. Tinimbang kowe ngluruk kowe tak luruki. Milih jagoku milih Janaka apa milih Werkudara? Yen ngono kowe sara nyawa aku milih sing gedhe dhuwur. Sing gedhe dhuwur. Nyai Werkudara. Undang apa? Kowe kang ketiban sampur metu njaba manjing mblabar kawat janget jenencang. Jara Sandha metu njaba aja nganti kalayatan. Gones Sena Syanggang Kara Sudeda Sawara-wara Om Gengnya kang pindha gajah
Pindha Gajah Setu Bondo panunggaling Kadang Bayu hing tinemune jebul kowe golongane Pandhawa Werkudara ngerti dadak mawi takon nyododo ndi dodo aduta sing bal kuleding kulit utusane Adil aku kudu mateni menungsa kang candala budine hambeki hangkara murka ora saglendang-glendeng yen wani maju ora wani mundur ora watake Werkudara tinggal glanggang colong playu jogeta tak kendangi idak-idak jengelmu awas mudar kowe wah pus put put wah wah